Ini merupakan salah satu pemberdayaan dan kesejahteraan masyarakat utawa keluarga. Jadi ini benar-benar salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan wanita dan keluarga. Sebagai pendorong yang ikut berpartisipasi dalam pembangunan untuk mensejahteraan keluarga baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Nah, jadi wong wadon iki aja disepelekke. Pendorongnya wong lanang baik di rumah maupun di luar terkait dengan pembangunan iki lek nek wong wedok wong lanang ra semangat. Persamaan gender, Pak. Heeh. Kula niku yo sing nyemangati yo bojo, Pak. Lah, Kuwi lho. kula sing nyemangati iki bojo. Bojo. Kula niku nyambut gawe bojo kula niku termasuk Indonesia lho, Pak. Bojo kula termasuk istri yang mandiri. Ya. Alhamdulillah bojo kula niku pinter golek dhuwit, Pak. Heeh. Oh, dadi nyambut gawe duwe objek dhewe. Enggak, dadi aku nyenggane dhuwit ning ndi bojoku roh. Dadi bojoku pinter golek dhuwit. Kuwi pinter goleki dhuwitmu ora kok pinter golek dhuwit. Hanya untuk menggambarkan, Pak. Ya. Keluarga berencana itu seperti apa. Lah iki kowe dadi kowe dadi anake Jajah. Sampeyan dadi anake. Si sapa? Iya no kaya patung kae. Bapak ibuke terus anake loro. Pamane awakmu duwe adi kae. Adi Pipit kae Jajah. Bojoku Kiki kenek, Bunjung kenek kene. Ya Pit, coba Pit. Digambarke. Nah, keluarga berencana iki kepiye? Keindahan dalam berkeluarga itu bagaimana? Kuwi adikmu. Mungkin cilik koyo godi. Loh. Kok sik to ora kok kudu kowe iki manut sutradara. Terus jare koyo kae. Lah iya umpamane kan ya ora apa-apa kono cilik kono gedhe. Wah, iki keluarga sing kakene BG ngene iki. Kok kakene BG pripun to rumangsamu ki? Kuwi adimu, Jajah. Iki, Mas. Pak. Kowe iki wong wedok mbok sing luwes ora kok Mas ngene iki terus. Sing luwes ngono ora. Gawan wisan. Alah kaya masjidmu mbok tutak-tutuki. Kang Mas. Pripun Kowe Mas? dadi bojoku, kae dadi anake. Kang, mboke dhewe wayu. Nyapa? Nyapa? Dadi apa aku? Kowe dadi mase. Iki Dadi adike. Adik. Ngono. Aku adik. Kowe tekomu keri. Tekomu keri sik kono. Kowe tekomu keri sik. Ya ya. Wong dadake Mas. Mas, Jawa Timuran Mas, Jawa Timuran. Jawa Timuran. Tungtak. Sarep. Anakmu loro ndok ndi ae gak ketok-ketok iku ndok ndi ae. Lah iya to, arek-arek iku nang endi abarane? Ya mene urung mulai jan iki anakan celek apa anakan menungsa ta? Weh, mboke kaya gento. Lho. Lah piye? Ndak halus belas yo. Panan Ya celeng. sing halus to kowe. Panan celeng mbok kowe berarti aku lek anak celeng berarti kowe iki mbok celeng berarti kowe. Oh iya iya. Mangsamu genjik no. Metu mengko lho Kang, metu mengko. Metu mungko ngenteni ngenteni jam. Arepe tak tokne. Anakmu ndok ndi kok gak ketok-ketok ndok ndi. Aduh, piye to Pak? Kemang tak goleki kok dek enek to wong kemang omong iki mulih awal Bu. Lah kok piye iki? Lek anake ndekne rasa digoleki. Terus Gawe neh. Oh alah wis ngono ki lho, ora pakai selesai ngono ki lho, ora pakai. mulane bali desane ra dadi-dadi lak kuwi to. Sing anakmu wedok jenenge Sarini, sing lanang jenenge Sariden kae ning ndi? Waduh, kemang ki lek pamit jarene ki ngemol ngono lho. Lodro kok enek ngemol barang iki. Ya paling ndaki metu srawung ora. Lho kemang ki pamite jebak iwak lho Mas. Ki nganti lho kemang bocah-bocah kemang. Aku kudu iso ngandani menehi contoh karo anak-anakmu. Yen kowe ra iso ngglowen anakmu, aku sing ngatur anakmu. Ngapurane sing akeh ya Mas. Ayah, Ibu. Aku pulang. Aku pulang. Wis awakmu gedhe nggawa rangsel malah kaya kura-kura ninja. Loh, aku mulai sekolah, Pak. Iya, nek wis rasa nggih kuwi atribute kuwi lho. Loh, nyapa mulai sekolah nggih nggo buku apa? Ya. Adalah anakku Sarini. Iya, Mbak. Masmu ning ndi kok ora ketok ki ning ndi? Kamu kok masmu tak kongkon ngawati sampean lho. Mau budale mangkat karo aku wae, Pak.
Saiki mendem terus. Mau budal mendem terus semayanan karo lek Paidira nama jarene arep udu nomer ngono. Wah, berarti kumpul-kumpulane gembos iki niki dadi. Heeh. Wes kene. Engko nek Masmu sari den teko bapak sing arep nuturi. Ayo Oh, kene ibumu. Ya. Kene. Aduh, sing sabar ya nduk ngadepi bapakmu. Rene. Kowe tak dadekne gantine bapak lho, Kok ora iso ngawat-ngawati anakmu? Jajali. Anakmu ora iso mbok awasi. Kok anakku itu adikku, Pak. Adik, Pak, adik. Adik. Oh lah iya, Adik. Nyicil bapak. Bapak Iki lho, mari Mas mintamu gawe adik neh ngono kuwi mah lho. Ketularan aku. Ayo. Kowe dina iki karo dek iki ning ndi ae? sinau, Pak. Sinau apa sinau? Sinau. Tak tung. Lho, druk rucilan lho. Rucilan kok. Nah. Dek iki anakmu mbok kowe dhek pira? Tak wenehi dhuwit 150, Mas. Duitmu sik. Tasik. Rene. Wis pirang-pirang dina bapak wis entuk kabar ora enak. Adimu mulai dhewe. Jane mbok tinggal iki. Sekolahan, Pak. Piye? Tinggal sekolahan. Sekolah apa sekolah? Sekolah, Pak. Aja ngisi-sini bapak lho. Iya, Pak. Bapak iki ning kene dadi tokoh masyarakat. Nggih. Ibumu tak calonke dadi bendara desa. Saiki nganti kedadean piye, Jajal? Ayo. Ngaku ora? Nggih, Pak. Sare ndine. Aku ya. Ayo rene cedek bapake. Kandhani anakmu. Piye to, Le? Kowe kok ngisi-ngisini Simbok. Simbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa mosok duwe anak tukang dolanan jiki. Masa anak nyasar mboke. Kowe kena kena kandhani. Ya, Pak. Tunggu. Dangan. Ora ngerti bapak ki sapa? Mosok lali karo awake dhewe. Lho. Iki lho kepala desa. Yen dina iki kowe nganti ora ngaku tak ajar ning omah kene. Kowe dek iki ning ndi? Adu pitik, Pak. Piye? Acu pitik. Duit pira-pira mbok entekne. Delok adimu mbok apusi awake nganti kuru. Guru sak lembung iki. Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Duit sing dengi 1,5 juta mbok adu pitik, sing 2 juta mbok apa? GI, Pak. Piye? Kok kaya ngono pakatimu? Kowe ora nyawang, berjuange bapak karo ibu. Ibumu mikir kepiye iso nyukseske anak. Nggih, Pak. Njur dengi kowe utang dhek sapa? Kula kang duit Pak Minto, Pak. Mbok ki apa? Ning Kali Wungu. Piye? Eren, Sing sabar ya Le, aja diulangi neh ya Le. bapak wis ora ndek sabar yen nganti kedadan kene bapak isin. Pak. Aja isi bapak. Jadi apa? Halo. Jadi apa? Jadi apa? Jadi apa kowe? Aja isi. Delok ibumu kaya ngono kuwi. Pak Minto izin, Pak Minto. Hah? Ganti Pak Minto. Aku ganti bapake. Ya, heeh, wis. Piye ta iki? Ganti bapake aku. Kowe anake, kowe bojoku. Weh. Berarti aku adike kae. Oh iya. Oh iya. Ya, Sira tak tos. kucilan alon. Sira tak tos. Ngerti aku karepe iki. Tak kepro ya, Pak. Sira tak tos. Sira tak tos. Oke. Rongko wis. Nduk, Piye, Mas? janjane ono apa, Nduk? Ibu lho, Mas, bendina nangis wae. Nangis wae mergo bapak iki jarene duwe bojoan. Ning Kali Wungu ngono lho, Mas, omahe. Saora-orane kon sing dadi adikku sing genteni ibu, njur ibu ngenes kedadiane ya apa, Nduk? Bapak iki sering nyogoki aku jajan, Mas.
mulane awakku lemu. Ibumu ndak ndi saiki? Ndak boleh omong jare aja omong ibu ya ngono. Ibumu celun. Ibu Kayak piye lho. iki lho Mas, ibu nangis terus lho Mas. Wong pamit nang pasar to, aku kok ora jebul wong iki bapakmu gandeng Elsi. Lah ya ning burine pasar sapi dek iki to, Bu. Oh ya. Bu, Piye lho bapak iki? ibu sing sabar. Iya le. Wong wedok iki yen diloro-loro atine, sakala bakal dunggahke derajate. Ibu gak usah kuwatir. Yen bapak wis gak ana gentine wong tua lanang aku, Bu. Iya le. Piye-piye aku dilahirno saka garban ibu. Yen atine ibu lara, aku ya melu lara. Yen atine ibu mangkel, aku ya melu mangkel. Emang ngono ibu le. Urus utusan bapak. Yen bapak teko, mungsuhe aku, Bu. Kowe mikir tuh. Ayo bunyi sembuse, Bu. Tutuk omah gawanane wis ngene iki. Anu wis ini rada macet. Iki anu lho. Gak nyawang ibu ta sampean. Ibu kaya ngono Apa ibu kurang ayu? Lah ya, Apa ibu kurang langsing? Kurang apa aku, Pak? Bapak PC. Urusan bapakmu kono padha wis Ibu pasrah. direwangi operasi wajah, suntik kulit, ben putih. Bapak sing golek wong sing luwih putih, apa wis apik? Wis apik. Atine ibu kaya ngapa? Penak bapak. Aku bapakmu lho. Bapak. Kudune wong tua kanggo conten anak, wong tua dadi bayangane anak. Ora kuwi. Apa kene kurang nggih patuladan? Anu Ibu direwangi kaya ngene to nyawa to getih nglairke aku, Pak. Nglairke adikku, Pak. Kok bapak penak-penak golek wong wedok. bapaknya apa? Kowe keluarga berencana dadi contoh sing apik, aja dadi sing elek. Rumah tamu. Oh, apik. Iki mbok ngakoni. Hop. Ganti. Loh. Aku dadi mboke. Wis salah Aku nek. ibuke Pak minta ya. Ganti ibuke ya. Ganti ibuke aku ya. Apa pantes? Alah sak teman kok penting iso ngepuk dase iki aku ya. Kok salah nek. Kene. Wis yo bareng nek. Yo. Yo. Piye? Piye, Pak? Ya, gimana ayah? Cak, piye to, Cak? Ana apa, Dik? Mbok kok ora mulai-mulai to, Cak? Lah iya. Bapak bar ninggal 3 dinane ke ibu parane nyati. Karo. Sik sabar ya, Nduk. Sik sabar. Sing sareh. iya, Aja Cak. kemrungsu. Wong urip iku gak apik kemrungsu. Yen kon arek loro kemrungsu gak nyelesekno masalah. Apik lan eleke keluarga iku kudu ana sing nata. Tapi aku isin Cak. Bendina mboke ning pasar kono lho, nang pasar kuno. Krungu-krungu. Ibu kok dadi LC iki piye? Ndaro. Biasane ning kali wungu ngono yo ana. Masa ade dikayani nggih dhuwit panas. Sik. Nduk, Piye, Cak? Supini karo Supiah. Piye? Kon ngerti tak ibu saiki nglakoni apa? Apa? Lho, jarene kon ngerti dhewe ibu ndok ndi? Iya. Nggawa tas. Gawa tas. Dandan. Lah, dhewe iki ibu kaya krungu-krungu didol tak minta. Oh, Yo iki. kene. Iki ana sing gak bener iki, Nduk. Kene. Bener. Ganti deh ceritanya. Cacak gentene bapak. Cecek. Nalika semono bapak lara bronkitis. Wis kapundhut dening Gusti, njur ibu kudune malah saya ikhtiar kepiye ben uripe saya penak. Kok kaya ngene men. Yen nganti ibu gak kena tak elene, cacakmu sing arep ngandani ibumu. Hei, Wati. Yo. Tak sawange. Kak ibu. Ibumu wis
Ibu sapa? Lho. Sampeyan lah ibu Supini karo Supia. Kok pentolo benerang ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibu Supini karo Supia. Darmi. Loh, petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Arepe nagih ibu mbiyen diutang akeh. Wo. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat, berarti gara-gara sampean Yudarmi. Heeh. Gara-gara sampean utang akeh jur gak gelem mulih nganti nglakoni sing ora bener. Lah, Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Aku ngono siluman beruang. Kowe iki celelekan kok iso. Masa mbok tak tutuki Pak Vito. Dadi apa-apa mbok tutuki. Wong kowe iki rasa gawe beruang ora ilmu kowe beruang. Kok dadak beruang. Lah ya wong ora sanggahe ngono wis kaya beruang kan Dek. Niki lho Mas Minto. Angin iki anakku ndelok oh bapak dadi apa? Dadi ngeten iki kula kandhani. Ah. Sithik crita ning iso makna. Bener Pak. Wong urip iki aja rebut bener ning rebut salah. Muga-muga tugu kene iki ora ana keluarga sing derdak. Nah kuwi tapi enake keluarga kuwi gumantung saka diri pribadi masing-masing. Ya. Lah niki dicontoh nduk, kowe iku nek wis rabi ditata meneh. Kok rabi piye wis rabi ping 4 kabeh. Ora Ngawur yo. wae kok. Tamet. Kene rada rene, tasmu ki dijiko. Ning penjiwaane apik kuwi. Apik aku. Aku pancen dadi apa jenenge iki aktor penganiayaan apik. Mas iki ana pundutan gending, Mas. Napa, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Minto Darsono ing sasana pagelaran.